saka ngersa dalem Kanjeng Adipati Mangununeng keng supaya nanjihake ana ing Gunung Pati Ayam. Ing kono ana piranganing brandal keng padha rengkon gawe rusak ning tlatah Kadipaten Pati. Mula aku njaluk siagake prajurit keng gamben-gamben. Cepake sanjata uga titian kanggo munggah ana ing Gunung Pati Ayam. Sendika dawuh ngestokaken Gusti Patih. Haratandamo. Joko Magaryo. Ngestyo sanjata lumangsana makita-kita. Tandya. Pinter saya ini gue. Cukup.
Ambrobos lho jane sing mbok arepno iki apa rek? Lho ngatasi rampok gentohe kok saben dina kon kaya prajurit olah bela raga. Nek prajurit entuk bayaran. Gedes-gedes sapa? Kecocotan. Lho. Ayo Sing perintah nek ora gelem ora usah lakoni. Lah ya ora karepe apa? Ora perkara gelem ora niku ora. Nanging bocah-bocah kae yo kepengin mangan. Kepengin nyandang. Ora usah dadak nganggo gladen. Ora jowo kae padha wedi kondange. Pati ayam. Ning iki kok gladen. Nganti kowe takon gladen. Kowe takon males loro atine Gajah Manggolo. Sapa sing wani nglarani atine Gajah Manggolo iki sapa? Sapa wong Jawe loro atiku. Ya ora wong cepete-cepete. Panguwasane Kadipaten Pati Kanjenge Mangunana. Dadekake loro atine. Kakang iki wong-wong ana ing Kabupaten Pati. Coba pikir. Jejere Adipati sing dirumat sing diaroh ki mung sak kiwa tengene apa tau kowe do diaroh lah apa meneh disumbang Aroh ana wasi aku manggon ning ngono ki babar pisan ora tau kok diaroh ora tau kowe aku iki lebu kaulane apa ora upama bupati cedhak karo PPKB iki ora perkara arep menehi sandang pangan paling arep ngelola kowe loro atiku lah aku iki ya kaulane yo nek kenapa ora tau diaroh ora tau dicedhaki iki sing dadekke loro atiku nganti bocah-bocah iki sampeyan kon gladen di KRPP tak kon maneh di wong-wong Pati ben dok weleh iki lho Gajah Manggolo sampeyan kongkon kok supaya manene wong-wong Ya. di Kabupaten Pati apa sampeyan pikir kene ora apa wis mbok pitung yen kowe bakal merangi wong-wong ana ing Kabupaten Di. Pati kowe aku wis kulino gubras ketat kulino nyembelih wong aku ngerti ora wedi ngadepi apa wae aku nek ngerti wedi aja wani-wani nek kowe wani aja wedi Kang piye kowe kulino nyembelih ra wong kampung-kampung kae lah sing adep iki sapa lah mula kowe takon gladen Alah. iki ben padha atos balungmu kandel kulitmu ora perkara atos sing balkan dari kulit ora nanging sanjotone kaya foto prajurit kae sanjoto cukup sawang cukup kowe aja do melen aku kowe aja do maido aku sing wani melaku sing ra wani muleh ngopeni wah ini wiwit biyen aku iku melok kowe nah apa-apa yo sampean saiki aku manut yen sampean kongkon gawe geger ana ing Kabupaten Pati dino iki aku gelem aku sagup aku tak nantu kabeh sing ora wani kacung ayo langsung sapa sing ora wani sing ora wani kacung ora sanggup kowe kowe piye iki piye lha kuwi opo kene kene lha kok aku kono barang ngopo semliwer mliwer nek padha wani ayo tunggah nek Kadipaten aku dadi kendel lagi lha piye kancane sithik tambahi wong sakmono ke tekoni wah akalem kok pinter kowe ngerti aku arep but gawe pati mesti entuk gondoke kok kowe langsung daftar iki piye jane iki nek anggota anyar bagene trimo sithik bener ngono aku tak anyar kok dadi kok anggap tekaku ning papan kene iki aku bakal manunggal kawan kowe nah atur karepmu piye yen kowe durung ngerti wis ra wong iki sapa kowe iki
Aku pepatih saka Kadipaten Pati ya Patih Kendhil Wesi. Patih Pati Kendhil Wesi. Nek jenenge wis krungu nang ora tau roh wonge. Lha mergo ora roh fotone Lah iki wonge. Iki Kang Aran Patih Kendhil. karepe apa Di tekoni di. Tekoni karepe opo? Patih Kendhil Wesi. Nganti kowe ana tepis piringe. Wong Pati ae. Apa kang dadi karep? Miturut palapuraning kawula sing padha mapan ana ering-eringing Gunung Pati Ayam, lamun to ing Pati Ayam iki ana peranganing brandal sing padha rerempon kang ditetuanggani Gajah Manggala. Kuwi bener apa ora? Dadi kabar mau wis teko ana ing Kabupaten Pati. Kang, jebul golek kowe. Wong terkenal Gajah Manggala. Nek ora nganggo cara ngene, Sengara Punggawa Praja do teko ning kene. Bener kowe, Kang. Sinten sampean mau? Patih Kendhil Wesi. Patih Kendhil Wesi. Madosi Kang Aran Gajah Manggala. Kene ngertos. Lho sapa? Pengen ngertos. Kula ki ambak Kang Aran Gajah. Hei. Yo iki wonge. Kowe dadi tuangganing para brandal mergo didek ademmu gedhe dhuwur gampang witeksa. Ning ngene. Pripun? Manggala. Satenane tekaku ana ing Gunung Pati Ayam, aku mung didhawuhsa dalem Kanjeng Adipati. Mangono neng. Keng supaya nanjake lamun to aku bisa ketemu kelawan kowe. Aku supaya ngemutake marang tumindakmu kang wis nali Kok leren dilengke aku iki sewa. iya, Rumangsaku sampean iki wis waras. Aku ngerti dhuwit yo gelem. Wong wadon ayu yo seneng. Malah seneng. Lho kok ijeh dielingke. Ini karepe piye, Lho Kang? kula iki sewa. Konku ngelingke kelawan kowe iki ra perkara kowe edan kowe ora. Ning perkara tumindakmu sing wis gawe kapitunaning kawula ning kaki. Lho. Saya ngelingke tumindak kula brandal ngecu. Jaluk bandane liyan. Kula kan leren. Lah nek kula leren, kula sak kanca iki mbadhok. Sing dibadhok apa? Iku lho, yen jeneng nyambut gawe utawa gawean sak liyane brandal, sak liyane malih ku akeh. Loh, Yen kowe gelem ayo. Kowe tak jak munggah ana ing pendopo Kadipaten Pati, mengko kowe kabeh iki dadi prajurit. kowe do gelem apa ora? Kowe do gelem apa ora? Piye? Kok dadekno prajurit? Prajurit iki bayarane Penggawean paling enak iki awak dhewe. Entuk akeh dipangan bareng, entuk sithik golek. Sithik dom sithik. Kula moh. Kowe mau ngene tekaku kaderekake prajurit. Lho. Go kinanten purbolan wasesa. Karepe sampean Dene kowe tak elingake kanthi cara alus ora gelem. ajeng napa? Kowe bakal Ajeng napa?
Ojo seneng lho dhisik. Dupra kalah. Mundur karo kowe ora. Lho, kowe iso wani? Wani. Lah. Oke. No. Ayo. Ijeng. Hei. Ini mana? Jangan hilang. Jangan. Punya apa? Kira rujan. Apa ini? Wah, juga syukur ra kademen. Wah, kata Mas Ramos. Taline ra tekel. Oke, sing ra ngono opo? Ben, saiki ku. Ayo. Siap. Siap. Semenangan. Oke, ini Pak. Oke. Roh remo ya wis. Roh kowe. Bator. Bator Yasmin. Tulis seneng. Lah, Seneng ya seneng. ayo. Aku seneng majian. Aku coba kaya lencong. Lah kudune. Yo seneng ae. Lah iya. Asem. Dene, Kowe menangan. kene kok Pak. Oke. Dak krem aku lah menangan iki. Yo. Yo kerasan. Lah, yo yo. Aku ora trimo. Ajono. Pinggir ora. Paneni. Isih ra trimo, Pak. Ora trimo.
Kowe wis rusuk. Yo, ayo maju, jangan. Oke. Emang maju man. Oke, jadi. Ayo.
Harum-harum manis ya? Pergi kan? Masa iya? Siapa kan? Harum-harum manis. Sudah di plastik itu. Masa kan? Lagi kan? Aku kan ngawur ini. Ngawur. Kacanya kalah. Dibales toh, Pak. Kowe sing maju. Tak ana. Ya. Sabae. Kowe sing maju. Dak. Yo. Apa? Jos. Menang dhewe sing kalah. Bola-balik dene. Apa ta? Gene, Pak. Ya, Lagi roh. Aku sih kalah terus. kemampuan Lah. heh, Lakoni. ngene to. Apa? Kalah terus. Terus. Gak ana musai bos. Tak telu kalah terus. Ora apa-apa. Kowe Tidak tahu, tidak biasa sih. Sodron kalah terus. Ya. Sodron jaluk menang. Iki menang terus. Ora bisa. Aduk aku sing. Alah alah. Alah. Rasa. Ya, mati. Marah pasti. Bakal kena mati. Panas gede. Iya, Pak. Saya panas ora kono. Lah sapa? Kayak kowe ini Pak wong mak ceplak. Tambah Jodron. Aman. Ora apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Pak. Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Ora apa-apa.
Oke. Satu. Iya. Iya, mesti kabeh saldo. Iya, mesti sodron bujot. Bujot. Apa ketayu ngene ya? Jot. Wis tau, Pak. Kasihan ya lo. Anak Agus bulan Agus. Oke. Aku udah baca no. Nukut kue di kafe, pokoknya aman ganda. Wani kue. Eda. Wani. Kalau menurut bisa lagi karuan seruan kudangnya dulu karuan kowe bisa mateni kawan aku ojo mung pipo pancap kowe opo aku sing bakal mewah lo ojo seneng wae dhisik sawangan bakal dua-dua coba kowe betul ada dunyane ulone gede masih mati aku itu bocor aku malah hukum putar ye kurang ajar
Atuh. Udah ketoprak tau ora? Ketoprak nesu-nesu. Ula ya ula, Mas. Aja metu. Ini ki yo sini-sini wong ah. Ditanggap duit tenan. Kita dulu aja metu. Ini ki ayo malah isin. Aja metu ya. Iya. Weh, cakap lo ke meneng ae. Ya. Aku malu. Kakok iki ora tak lerek. Muli. Muli lah. Rom, lagi ngene ya. Pasem tuh. Gus, jangan aku senang. Iya, kacamata gue. Iya, musai. Ora dadi macan apa pakai lo.
warga Jarum coklek balok. Balon serat saja pada keluarga. Opo sing kok kakake? Ewo pade. Nono. Orang kalah kau kasunyatane aku orang papan dan coba opo aku apa sih bakal cekelak dadi mana sepisan iki yen kowe kena lawane tangan ora sigar berapa ora wan lain satrio yen tokang nandlake atos sing balong kanggo yen pancen ayo tumplak ke aji joyo kau jalan papan ke ojo ini sambung dari kau satu tak sempat Lelepa, makananku tapi mentah. Leleyu, walangananku bocah semayu. acan rapot Ini kowe kena Raymond seminggu yang papan kini ke orang sabung hidup sektor atau satrio yang posisi sektor polo tidak kau belajar tanpa dijoyongkan saya bakal tak cocok ini ayo
jangkep. Lah sapa sing Nang loro. Goblok. karo Karo plecet. kaya Bang Petet. Ya Mas. Kono, ben kono. Ya. Kene pendine. Ya. Ayo. Ayo. Kamu ngono musa. Ya. Oke? Oke. Wes mikir seru iki nek ana. Apa iki? Ono ora ngerti. Wes iki ngurus iki. Hei. Apa? Wes apa? Iya, ngas. Nek delok suarane, iya wong wedok ketok e. Iya. Iki ben duri si Sodron, awake ya sing Aku delok jam rene jek. Isin aku mas. Nek karo budingan. Mesti ayu kowe. Aku isin Ora mas. jenisen. Aku ra iku remek. Tenan mas. Iya, Rara. Pengen ngerti rego. Aduh, sakit. Mas, Ono kuntilangane. Agak tumon iki sakit. Blok iki. Oh, alah. Nek macan elon-elon. Kowe nak medeni musuh. Lah piye? Aja medeni aku. Kowe mancan kebanteran nek. Dasi protol. Mana apa? Piye? Tinggal ayu. Ayo kan cepet dong. Uga